Jadi ideal itu rawon. Saiki Ka'bah. Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Rungokno, Ka'bah zaman Nabi Ibrahim. Iku rak didhawuhi pangeran ben Nabi Ismail antahira baidialit taifi wal akifin warrukai sujud. Bagian ayat wal qaimin warrukai sujud kan diulang 2 kali gitu. Akifin be apa? Wal qaimin. Pertama Nabi Ibrahim gawe Ka'bah. Ibrahim lho, ora trimo Nabi Muhammad. Nembe Nabi Muhammad itu nembe. Kontrae apa? Allah tusyrik bi syai'a wa tahhir baitiya. Tahhir baitiya. Tapi apa yang terjadi? Sausé Nabi Ibrahim wafat, iku malah Ka'bah iku sarang berhala. Piye jajal? Padahal Nabi Ibrahim kekasih pangeran. Kontrake be pangeran bangun Ka'bah steril kok berhala. Lho kok malah nggon sentrale berhala papan atas ku ning kono kabeh. Jumlahe ra siji loro ning 300 widak piye. Ngono zaman akhir mau masjid tem pojoke ana wong gitaran iki enteng. Tapi ora halal lah, mesti cek enteng, coba ngene iku cek enteng. Dhisik ku Ka'bah iku pinggire sing ngatur ya Abu Jahal. Bener Habib saya, rokok. Jadi dunia ku 100 Ka'bah sing ngono mulyane yo tau gak steril. Lah mulane iku sirine Gus Aziz, pangeran wis tetep ora ngarasa. Pangeran itu nak nggih hukum jen unik, serang rasa. Iku sirine kena apa Kanjeng Nabi ketika ning Madinah kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah iku cara zahir yo madhep Lata Hubal dan kanca-kancane. Iku pangeran. Dadi pangeran wis ora tau salah. Iku sirine. Kena wong pidato lagi, Pak. Sing semangat dene kok meni yo. Pon satu wae. Ya selaris. Saake di dulur di rezeki isti. Bang, iku pangeran. Mane ora ana hukume pangeran cek nasa mansuh kabeh ono hikmah. Sebut bila badalna ayatam makana ayat mesti wallahu a'lamu bima yunazzil. Iki kata jumlah muqtaridho iku wallahu a'lamu bima yunazzil. Nah, kalau kan somongane wong kafir paham gitu. Wong kafir ngomentari nasa masuk innama anta muftar. Tapi kita kan tidak akan kayak orang kafir. Bahkan kita keyakinan cek nasa mansul lah kabeh ono hikmah. Umpama pas iku nabi ning Madinah kok madhep Ka'bah. Iku piye-piye ning Ka'bah iku ditari 300 widak. Mane ra oleh nabi madhep Ka'bah. Kon madhep Baitul Maqdis. Tapi dunia ku rasa steril, yo resiko. Mergo Yahudi terus kok luhur. Lah iku mulane dunia ku gak steril. Jare wong Yahudi Muhammad ku gaya tok di agama anyar. Nyatane anut kiblatku. Nabi kan terus akhire waduh perkara. Dadi ucul kok. Madhep Ka'bah sing akhire ana Hubal bareng. Kenek komentare wong Yahudi. Dadi Muhammad ku cengkek. Layat tabi'u dinana tapi wat tabi'u kiblatana. Gayane tok dene ra Yahudi, tapi ya dene Yahudi, gaya tok. Mangis kan Nabi, masyhur, Nabi mewangis. Mewangis sampai donga mergo Gusti, kok malah dadine ngene. Akhirnya Allah nurat kau denaro takol lu bawa jika bisa mah. Falan wal yanaka kiblatan tardoha. Angel gak dunia? Ya angel dunia gak steril. Ini mau baliknya dunia gak steril. Jadi itu balik ke dia anak rodok pacaran. Mbok amuk tenanan minggat. Mbok baro yakin nak halal. Apa loro? Dasar turunan pas-pasan. Paham? Ayo ke dia anak rodok salah kok bingung. Mbok tegasi minggat. Malah parah. Mbok lon-lon gak ngerti nak iku. Haram. Sedengan kowe dhewe raimu wis gak sedengan. Cara komposisi manhaj wis manhaj. Ora jelas sih. Dadi kan angel. Iku pangeran. Jadi pangeran gitu. Artinya ngene, umpama wong belajar periode Makkiyah, Gus. Ora iso ape tegas. Kabeh ada kearifan. Apa? Kearifan. Karena semuanya ada komposisi yang terukur. Tapi gak saiki menculak kabeh sinonim madaniyah. Wah, akhirnya gasak sana gasak. Sing tegas piye Nabi ku bahkan nate ngendikan di periode Makkiyah wa inna iyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Ya ngene ora usah geger mbah bener mesok. Padahal Nabi tahu dia yang benar, tapi mau bener geger wa inna iyakum la ala hudan
au fi dolal bine nate ngendikan lana amaluna walakum amalkum la hujjata bainana wa bainakum enggak ya ora mungkin wong nabi kok ngendikan aku mbek kowe ya ora ana hujjah fa innal islam lahu al hujjatul bali wa islam tentu punya hujjah yang paling top tapi nabi ngadepi musuh-musuh ya la hujjata bainana wa bainakum wis ora usah adu argumen padha ngene ae so Allah ya semau bainana kok totalan neguri gampang wa ilaihil masir kok cocokan nang kono. Dadi nabi ku yo tau ngalami ngono iki. Lah umat e ora tau ngaji-ngaji niku. Ganyang. Ada nang munik-munik wis spare kaya. Suara ngono. Ya Allah ya. Jadi mau cerita, jadi anut aku ya kena ora anut sopo. Jadi mulane iku ana periode Makiyah. Lah Imam Mahali iku wong alim alama, dia tahu betul watak-watak kaya ISIS iku ngerti. Mulane dekne mau ngulang tafsir iku surat napa? Kahfi. Umpama aku yakin umpama ora kepen ngel-ngel wong malah menawa urut sesuai asbabun nuzul umpama. Tapi kan luwih angel. Saling ngarang Iqra bariku Mudassir kan luwih angel. Akhirnya gawe garis apa besar. Trennya Kahfi ke belakang kan apa? Makiyah. Dan kalau Makiyah itu memang luar biasa, Gus. Orang itu disadarkan betul. Ya iya, Gus. Misalnya tadi kan luar biasa, memang Makiyah itu apa? Gus? Orang itu diajak dialek dengan hati. Kalau Madaniyah kan dengan power, sudah dengan kekuatan. Tapi kalau Makiyah kelihatan sekali dengan hati. Ya coba ono surat itu ngene tok. Lha kok nyiksa aku alasan apa? Wong aku mau darani Allah ku pangeran. Susah ya apa sih Allah tak arani pangeran kan dunya merakal. Lah nek aku darani kowe goblok, tak kowe kriminal, kowe mangkel aku pantes. Wong ora nu. Aku iku dadi Islam, iku ciri khasnya darani Allah ku pangeran. Terus ya rugi apa dunyamu ya ora. Jadi ini sederhana sekali. Ya iku sing ditiru iku wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ayyaqula rabbiyallah. Dadi sederhana dhisik. Kok aku mbok musuhi iku rugimu kok apa dunyamu ya ora tak pangan. Bojomu ya ora tak gondol. Mau aku darane Allah iku pangeran terus ngrugeknomu apa? Kayak apa sederhananya periode Makiyah. Saiki wong wis ora roh ngaji ngene iki ganyang. Ya ganyang sate apa ya kena mangan. Halal-halal lan rujak-rujak ta opo. Darah wong Islam. Insyaallah ya. Aku setuju ta ora? Ya sampean kapan-kapan maca apa? Kafe. Kiai ini digilir. Kula niku yakin kalau nu masya, mulai kalau yakin ainul yakin hakul. Orang iso sak pinter-pinter kiai saya ingin nandingi ulama di saya yo ulama walim terus wali, jadi gak tau keliru. Imam Romli ku nak ditakok hukum ning kitab ra iso. Iku dekne terus dangak ning langit. Tak tok lha kok pesane iki saged. Aku mau delok tulisane Allah Mahfud. Dadi dise. Wah dise wis. Dadi dise ulama fikih wali. Saiki ora kasut tok. Dise wis ulama fikih wae. Jadi Imam Romli masyhur. Kok ora iso delok ning Allah Mahfud. Yo pinter terus. Lah Imam Nawawi tahu debat mbek wong, tahu debat. Piye hukume ngancani wong sing gantenge nganti kok cah wedok. Imam Nawawi muni haram, sing kancane guru muni ora. Walhasil terus Imam Nawawi, yo tes lho saiki. Aku mbek kowe kan padha ketuane ulama terus bener ora sapa. Entah ning kok. Iki cerita ulama musuhe dene musuh debatmu. Ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Nabi luncune ngendikane koyo ulama fikih, ora koyo ning hadis-hadis Bukhari Muslim. Al-qaulu ma qaulahu syekh. Maksudnya al-qaulul musaddaq ma qaulahu syekh. Jadi al-qaulu pendapat sing kena dino itu ma qaulahu syekh. Maksudnya Syekh Nawawi. Mulane Imam Nawawi masyhur. Samani Rasulullah Syekhon. Nabi darah aku Syekh. Jadi dhisik usah ulama fikih para Kanjeng Nabi nganti koyo ngono. Saiki ora kasut-kasutan, Cuk. Imam Syirazi ngono, wani ngarang kitab Muhadzab, itu sausé ngarang kitab berkali-kali ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Diundang ya Syekh.
Terus dia wani ngedaro kitab iki jeneng Muhadzab. Terus disarai Imam Nawawi dari kitab Majmu'. Imam Nawawi diutang Kanjeng Nabi dilegal lo Kanjeng Nabi. Ora terima dilegal lo MUI. Lho keren berarti mau dibenom PBNU tapi PBN Muhammadiyah ora sing benom langsung. Imam Bukhari kitabnya terkenal. Iki ya sausé dilegal lo Kanjeng Nabi. Masyhur ana ulama ngipi amen sinau kitab ku fikih. Taman delok ngene mana Kibul Bukhari. Senengane amen fikih. Terus ketemu ngipi ketemu Rasulullah. Hatta mata tadrusul fiqh wala tadrusul kitab. Masyhur. Kowe kapan sinau fikih? Kapan sinau kitabku? Wa ma kitabuka ya Rasul? Kitabun ala Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Langsung sinau. Amen sinau fikih. Kapan sinau kitabku jare kan. Kitab jenengan apa? Iku Bukhari. Mulane aku leren betul anak stipeni Nabi. Rasa Arabi lah, Bilal guys ya. Bilal. Kalau ngipi ketemu Bilal, apa itu apa? Lho kula niki termasuk ora dikeramat. Kula nu nate bantah-bantahan Bilal lu suwengi nyipi. Gara-gara niku niku Gus. Kula kan beberapa kali umroh. Singkat cerita pas umroh itu kan kula nate haji. Ibu-ibu lho Gus, nak bengi kan kalau ning Masjid Nabawi iki. Kiai Mansur jam piro? Mulai ra oleh jam piro? 11. Jam 11 dulu. Jam 11 apa jam 11? Jam piro Mas? 11. 11. Oh ya jam 11. Nah ini Mekah kan bebas ya, 24 jam ya. Iya Kiai Mansur iki. Wes singkat cerita itu bengi-bengi jam 10. Ya jam 10. Ibu-ibu kan wong aku de facto dianggap pembimbing padahal ora pembimbing dianggap. Wong alim ana nabune. Dadi wong alim aku kaji plus iku bayar 100 piro. Pembimbingnya susah ngertiin aku ngalir akhirnya ya dianggap pembimbing. Wah, tetep bayar ramatane wong. Singkat cerita itu Gus. Wong-wong itu ngeluh, Pak Bah, kenapa sih kita tidak bisa ke Raudhah kalau malam-malam tidak kayak yang di Mekah? Yang Mekah kan pasti kerja kan. Aku ya eskal Gus, pas nang Raudhah ya eskal kena opo. Padahal Medina itu harusnya lebih gampang Gus diatur kan tempatnya terbatas terus lebih steril gimana kan lebih gampang cara dibolehkan kan lebih gampang ngaturnya. Bukan hitung itu. Mau itu ketemu Bilal kok anak hilang dia Bilal muadzin. Ya bahasa Arab. Ya Bilal kan ketika ini tahadus bin nikmat. Pulau niku takok pertama Bilal, aina abi bapakku niku. Hawada fiku batil khadra iku ma hamalatil Quran. Wa fihim terus ya diterangkan saya termasuk untuk tafsir tentang bapak. Bapakmu ning Kubah iku niku ambek hamalatil Quran niku batil khadra. Batil khadra iku bae Rasulullah. Hawada aja. Jadi kalau seneng mesti terus. Singkat cerita, lah ya aku mau takut tok mbek Bilal bapakku niku ono. Bapakmu nang kono, mak fiku batil khadra ma hamalatil Quran sampai wong sing apa kan. Terus aku takut nih. Lah jenengan merdu kula ambek opo? Mendingan dia bilang, mbok kiai-kiai ku kandhani, Madinah iku kaya ana Mekah. Bedane opo? Nak Ka'bah ditoleransi wong wedok mlebu 24 jam mergo Ka'bah. Ha wa Rasulullah asrafu minal Ka'bah. Bukan dupamu. Aku yo sesuai, aku yo wong daerah kene yo biasa brengket. Lah kok ngamuk aku bukan. Aku ya cangkem elek maksudnya. Ngamuk aku bukan apa. Terus jawab bilang, yo lah yo, pokoknya ngomong wong akeh, nak kudune padha. Matane wong. Jadi memang unik ya. Mekah dan Madinah itu unik. Makanya saya yakin suatu saat Arab Saudi pasti rubah. Karena yang komplain itu banyak kan, nyun sewu kan tidak fair. Kalau orang Ka'bah ditoleransi lanang wedok mlebu sampai 24 jam karena alasan apa? Ka'bah. Rasulullah itu asrofu daripada Ka'bah. Ya soal nanti ketertib, ya ini bukan kritik ya, ini kan istilahnya permintaannya kan kasihan. Wong wedok-wedok kadang kasihannya ngene. Iku sin bongo ya. Nah, kadang nyun sewu sudah 4 hari itu nyun sewu khair. Hari terakhir ketemu bengi ya Mas. Itu nangisnya Masya Allah. Enggak sempat.
Dia ini rasuan Nabi mergo pas wayahe tinggal 1 hari pas suci ketemu bengi. Diumumno nak subuh cabut. Wadah nak ape cabut itu jam 2 wis ditotoki gimana suruh kon foto siapan mate wong. Jadi ibu-ibu itu nangis tenan. Sakit. Jadi menurut saya yang seperti itu kita harus menyuarakan. Tapi ya kita memang nggak mungkin lah kita fatwa hukum karena wong wedok sing engke terus wong lanang sing ra jelas mari fitnah ini ya akeh. Tapi kalau alasannya itu Mekah juga mengalami hal yang sama gitu. Maksudnya kalau alasannya khawatir Mekah pun sama. Makanya uniknya Quran kan di situ. Uniknya Quran itu memang Quran itu luar biasa. Dari awal tawaf kan sah lailan. Ya dengarin ini secara sah kan tawaf kan sah lailan. Bahkan tidak ada waktunya sah semua. Efek daripada itu adalah Ka'bah di tengah masjid. Padahal perempuan pun wajib tawaf. Ya, misalnya haji kan ya wajib tawaf ifadah. Umrah juga wajib tawaf rukun. Efeknya mau tidak mau perempuan kan harus di tengah masjid. Itu yang menjadikan alasan Arab Saudi membedakan apa? Madinah dan Mekah. Kalau Mekah itu darurat, mau tidak mau kan dipakai tawaf. Dan di antara yang wajib tawaf perempuan. Berhubung nggak ada syarat naharon kan lailan. Naharo kan gimana surat akibatnya kan? Sementara Rasulullah tidak punya posisi seperti itu. Tapi nyuwun saya pikiran seperti itu kan tidak mungkin kalau kita sebagai ahli sunnah ala Indonesia. Paham ya? Kan nggak mungkin kita misalnya mengatakan tapi Rasulullah tidak punya posisi, kan nggak mungkin kalau kita loh. Iya. Paham tak maksud? Paham tenang lor. Paham gitu? Artinya kalau kita mentoleransi ikhtilat karena ifadah, karena rukun. Cara aku mahabbatu Rasulullah ya rukun. Apa sekarang aku pengen ngepresekno seneng itu. Tapi aku yakin Arab Saudi itu suatu saat pasti rubah. Mergo kula menangi ya Mas. Kula menangi niku teng kitab-kitab, tentu saya tidak menyanyi langsung. Itu dulu ditutup itu maghrib Mas. Sekali mon jannah itu ditutup, terus mundur jam 09.00. Saiki mundur jam berapa? 10. Tanya wis ora. Full. Ya, bukan mundur jam 11 terus full. Berusut. Full. Karena gak mungkin sakit loh Mas, nak sing ngalami tadi. Kan beberapa perempuan itu ya, Ibu Kiai Mansur, ada yang lapor ke saya, Pak, saya ini ahli medis, saya ini orang kedokteran. Jadi saya termasuk orang yang nyuwun sewu nggak suka pakai obat apa penunda apa head. Jadi banyak juga yang alami ya Mansur. Nah itu resikonya yang alami kadang wayah ya, hari terakhir lagi suci. Nah ya pas kemarin head gak iso dekat Nabi karena head, pas hari terakhir suci wayah pulang, wayah ditutup, wayah pulang. Wow, tapi Bilal kamu enak aku. Wah, repot ini. Tapi alhamdulillah nanti ziarah Bilal. Pada peristiwa ini kalau kan ada tentang Jordan, ziarah nih Bilal. Wajan uangmu nak melarat nih dunia, nganti sekapundut itu melarat. Makom itu sakit. Jadi dia harus kita melarat terus amdan tenan. Jarak. Sing nyuwun sewu sing jaga kuncine nyuwun sewu Gus iku tak golek iku pasangan wedhus. Dadi gak terawat ono padahal makome Salman Al Farisi, makome Khalid bin Walid kok keren. Wah, itu. Makome kan untuk tentang Israel Gus. Jadi Khalid bin Walid terus Salman Al Farisi itu kan kabudute pas Futuhat Syam Gus. Jadi makome datang putih dia teng Syam gitu maksud. Kula nate ziarah. Wah, keren. Masjid ngomong kalau nak untuk kitab Syaikhul Qadir Jilani Gunjang sama makome Salman Al Farisi. Anak Israel itu unik. Berarti dia itu ya gedeng wong Islam, tapi aku lihat kandani guide pulau itu yang Israel. Gampang Pak Bang adu ngerti bayari aman. Baru kayak kedunya. Iya baru kayak kedunya kan. Gampang gitu. Ngadepi umnya itu gampang. Mau kedunya. Lho kula ngalami ora jare. Kula nu teng imigrasi Israel niku. Jadi ya Palestina cara bahasa mulu sekolah. Sembol. Niku antri ku ono nak kene aula Bandar. Wah, matene wong imigrasi antri. Mbok piye mutawisku dadi dhewe cukup. Kula nomor 2 terus bar. Terus gak dari gampang ada bio, senang juga. Maksudnya itu yo, jadi pelicin itu yo ning ndi. Oh, mata nopo ngene. Lalu itu nih guys, bahasa Arab yang mereka itu karena mereka apa guys, kan ditaklukkan era Umar kan, era Umar terus guri-guri berusut,
dikuasai Salibis meneh, terus era Rasul Salahuddin Alayubi balik meneh, kalah meneh, balik meneh, terus setengah-setengah nanti saiki. Nah, setengah saya bahasa Arabin kono itu fushan. Kalau mau cowok nangis, padahal yang bikin pemerintahan Israel. Karena mereka mungkin pakai sarjana-sarjana muslim. Jadi misalnya nenggone masjid Aqsa itu ditulisi. Huna yubaru min akabir ashabi Rasulillah radhiyallahu anhu ini. Jadi itu ditulis detail. Di sini yo radhiyallahu anhu di sini dimakamkan 500 ashabi Rasulillah fi nafatahus Syam. Min muqaddimihim Salman Al-Farisi. Itu betul. Wah dia makamnya Nabi Musa ya ditulis Quran padahal neng Israel. Nah, kalau nanti sholat teng Tel Aviv mengenai ibu kota Israel, punya masjid tulisannya itu neng kaligrafi itu ya nafsulah taknati min zalatin al-gumatin al-kabaira fil hufrodi kalam. Kalau nanti sholat mengenai Sahil mengenai pantai Tel Aviv, ada masjid ya mas, masjidnya itu tua, dirawat oleh Israel sih. Wahada hadal masjid banahu ba'du sahabati Rasulillah hina fatahus Syam. Itu bahasa Arab susah. Betul enggak boleh sopo. Jadi makanya ini kan misteri Tuhan. Makanya Israel itu menurut saya tidak akan bisa menguasai Palestina. Karena di internal Israel itu ada 30% partai Arab yang enggak menghendaki Israel sejahat itu dengan Palestina. Jadi ini pelajaran bagi kita. Kita khawatir ya boleh, tapi tetap wayak bawa illa yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Tetap Allah itu memperlihatkan nurnya. Saya itu ketika di Tel Aviv itu syukur betulnya. Kok iso Israel terkenal jahat ngono masjid nang Tel Aviv yo. Golek pakanan Islam yo. Mane pejo geman gedhe wong sugih barokah Islam. Semasa mbok ketingilah yo tetep sugih. Maksudnya gara-gara suka, jadi orang-orang Turki yang kaya raya itu investasi di Tel Aviv. Karena ini investasi uang kan diiyakan sama Israel. Karena bawaan Islam dia tetap gawe hotel ala Islam, gawe catering ya ala Islam. Jadi nenggone Yerusalem kotanya gua baru gede Turki. Sehingga orang Islam sing ziarah ke sana ya rasa khawatir makanan halal ya makanan itu karena ya nak orang suka ada itu duit pidato ra cukup apa. Duit investasi nang kono. Gorong ora cukup menang go. Wong kula visa entek 40 juta. Pokoke ngurus visa sak tiket. Pidato ngira iku. Pemro. Tak ono to. Artinya gini, iku pangeran. Mulane terus maksudnya balik niki kula bukan ngelanturi tentang Quran. Mulane sedekah ketika ngendikan wajah itu tetap di amwalikum manusia. Kula rasuratul jihad bil amwal kasus itu. Wajah itu di amwalikum. Dunya ku barokah. Riyen pemain nak muslim dipaksa mokak lho Ramadan. Barokah investasinya Sulaiman Al Fahim ning Manchester City, ning Manchester, ning Real Madrid. Kuwabe stadion dikai masjid. Piye? Iku barokah mung melarat ta wong sugih. Kowe nek dadi muadzin, kenane digolekno muadzin Manchester City nggawe masjid rung ono muadzin. Dulu ku koyo Islam ku tersangka, gara-gara investore wong Islam. Wah, ra terima bola, pelatih wedi lho sing Sulaiman Afam toko utak-utuk wis wedi. Dadi lah ya mulai pengeran iki baca itu. Apa saya? Musim duwe wong Islam Manchester City. Ya sebenarnya dia muat itu semua macam-macam sang pemain muslim ya santai. Ada yang lebih ngeri itu. Teng Amerika tahun film 2012 ya kiamat itu. Wah itu malah lucu nih guys. Wah kayak kuapal sing bebas kiamat. Kelasnya lucu guys. Pertama melebu ilmuwan budak. Itu kenapa boleh masuk? Wah itu ilmuwan yang menjaga ilmu fisika ini. Wah nana melebu. Itu ahli opo. Wah terakhir wong Arab utak untuk. Itu enggak, yo ke ahli kimia, ke ahli fisika, ke ahli netro opo, ke ahli. Pokoknya ada keahlian blas. Lah itu siapa? Itu yang biaya. Jadi orang Amerika lah. Iku bayangno nek wong Arab iku wis ahli apa ahli biaya iku. Jadi pertama budak ahli kimia itu ahli nitrogen. Woi. Orang wong Arab.
Arab tahu tuh. Nah itu ahli apa? Oh itu sing biayai. Oh iya. Ini wong Arab punya nulik. Wong Arab itu hebat. Padahal sawangane lugu. Investor yang sukses di Prancis yo Fayet. Dodi apa? Al-Fayet. Wah itu dua investasi ning Prancis ning Inggris itu masuk orang kaya. Wah anake dipacar oleh Didiana gak terima. Artis yang 80 tapi dipacar. Gak tanggung-tanggung. Iya toh. Wong roh kabeh sing macar Dodi. Dodi Fayet iku anake iku. Wah iku pirang miliar malah. Dadi investasinya iku 20 juta kan. Iku hot nih hot. Mau ngetes kowe ro. Wong ISIS kok rowane. Artinya gini loh. Cara aku ora usah menafikan wajah itu napa? Ya amal itu untuk nyata. Sekarang di Amerika juga sama. Itu saya pernah lihat. Saya kan punya banyak teman pakar ekonomi. Itu di Nasdaq itu Amerika itu tidak bisa membayangkan tanpa investasi Arab Saudi. Ternyata pemilik saham sekarang terbesar itu bukan Soros lagi, tapi orang-orang Timur. Bayangkan misalnya saham Al-Burud Qatar saja sudah berapa? Investasi yang digerakkan Qatar saja berapa? Nah, yang mau cerita lah. Sekarang kita ini terjebak Israel seakan-akan dijaya, kita takut hancurnya Palestina. Itu salah. Islam terlalu kuat untuk hanya hancur oleh apa? Israel. Karena yang menguasai saham di Israel itu orang Islam juga banyak. Di Tel Aviv itu ada masjid, ada investor Muslim banyak. Makanya kita bingung. Bingungnya misalnya nggak ada hubungan diplomatik kayak Prancis kayak apa punya apa Turki. Sebenarnya pengeran sanut pengeran. Nah Indonesia pantasnya ada hubungan apa diplomatik karena tidak cukup punya power untuk punya hubungan apa. Tapi kayak rasanya Allah nolak sing di hubungan apa diplomatik asal punya kemampuan apa dakwah tadi. Karena masjid di Yerusalem ya Mansur. Andai kan tidak ada investor besar. Kan yang kono koyo nang negara Yahudi. Baru kayak ada investor Muslim, toko sepanjang Yerusalem, mulai gang-gang itu toko Muslim kabeh. Sing jaga ya wong Turki, wong Pakistan, wong India. Aku tuku Quran yang nang kono, tuku kitab yang nang kono. Jadi wong Yahudi yang saya minoritas kan. Padahal sekarang dicaplok Israel. Tapi atmosfernya sama sekali gak Israel. Jadi mlebu Masjid Aqsa itu nak wong Islam itu kok pintu gerbang. Sementara nak ape ning gone sinagog wong Yahudi niku liwat lorong. Ditampa guri. Iya gitu sih. Ya barang suka-suka yo. Barang suka. Wah, gue yakin sih, itu duit pirang triliun juga investasi. Gue puasa Arab pakpon, justru baru kayak ke Arab, Arabnya susah guys. Jadi gak iso Arab Suki, Arab Ami, kayak orang Arab Saudi malah raiso deh. Jadi tulisan nang kono itu bahasa Ibrani, bahasa Arab. Bahasa Ibrani ini cilik guys, karena orang Israel dewe raiso bahasa Ibrani. Jadi nak nang kono ya lucu. Jadi kayak mangkel wong Yahudi, tapi wong itu bahasa Arab. Muatan dong. Gue bingung dong aku. Jadi aku nabung nggak aku ya? Nggih. Kuano cekel Israel. Mohon kalau terus ngaji di surat. Qala Husafi suratil ihtimalatun te ono pira-pira kemamparan afyaduha te paling faedah ihtimalat asal isi sing ketiga. Qala Husafi suratil Kahfi. Syekh mana jeneng Jalaluddin Al-Mahalli leng-leng apa? Jalaluddin Al-Mahalli. Allah sapa Allah dirupane tat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Khoson nertem ana sapa wa ta'ala huma ing samawat lan ardh dizikir kan dikir ana huma krana sak temen samawat lan ardh wa agumul makhlukun. Iku gedhe-gedhene pira-pira makhluk nadirin akeh wong sing gelem angen-angen. Maksudnya Allah sing gawe langit bumi. Padahal segala yang di alam raya gaweane Allah ora mung langit bumi disebut mergo apa? A'dzab li annahuma a'dzamul makhluqat lin nadir. Wa ja'ala lan gawe sapa ta'ala khalaqat sing gawe sapa ta'ala azulmati ing pira-pira sisi peteng wan nur lan nur. Iku la zulmatin nek saben-saben peteng wan nuren saben-saben nur. Wa jam'uhuma utawi jamakno lafaz zulumat dunahu ora kok lafaz nur. Jadi zulumat gawe pira-pira peteng nur mo mufrad.
Mergo likas roti asbabia krana akeh kang dadi sebabe dulumat. Dadi donya mulai dhisik peteng kok akeh. Nak nur pas-pasan apa? Ya wajam uhumaduna apa likas roti asbabia. Wa hadza utawi iki min dala ili wahdaniyati setengah sange pira-pira dalil wahdaniyah. Ya tapi tetep peteng akeh lha iku radik jaya. Mun nang ngandel kula. Peteng senajan to akeh radik jaya. Kayak apa pekatnya malam, kena sorot cilik lah tetap tembus, napa? Jadi zulumat itu gayanya tok akeh, tapi enggak berdaya di depan cahaya. Tetap ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ora usah kuwatir mon. Pokoke Islam diurusi pangeran ora usah sok engkek. Aneh-aneh. Biasa wae, penting iman mbek Allah. Tinggal wali songo Islam yo mlaku, dipimpin wong ngene-ngene iki yo mlaku. Pimpin mubalak entuk sangu yo. Gua yang wajib ikhlas. Ya nah ikhlas tetap wajib. Nyatane ora ikhlas yo mlaku. Ya ora kabeh tapi ya sebagian. Wa utawi iki kumindala iki wahdaniyah setengah sange pira-pira dalil keesane Allah. Sumaladina kafaru mongko nuli te pira-pira wong kafir. Ma'akiyami hadad dalil sertane jumenenge ilah dalil. Biro bihim lan pangerane para alladzina kafaru ya'diluna iku malah madakno sapa alladzina kafaru. Maksudnya pangeran dipadakno liyane pangeran. Wong kafir kurang ajar tenan. Wong dikeki ayat kaya ngono kok pangeran disejajar robek liyane pangeran. Ayu sawuna tekse madakno sapa kufar bihi lan Allah dipadakno ghairahu kelawan ing sak liyane Allah. Sajane ya ora dikeliru. Maksudnya yusawuna ghairahu bihi tapi ini diwalik. Dene kan gampang yusawuna ghairahu bihi tapi ben yusawuna tekse madakno sapa kufar bihi kelawan Allah dipadakno ghairahu ing liyane Allah. Fil ibadati ing dalam ibadah. Wa ta'ala alladzi khalaqa kang gawe sapa apa kuming sira kabeh mintine sangi lemah. Ayah luku bi khalqi. Ya napa ban? Ba. Bi khalqi abikum sebab gawe bapak sira kabeh rupane Adam digawe minhu saking tin. Summa qadha mongko nuli mutusna sapa wa ta'ala ajalan ing ajal. Manane kowe iku ora iso milih ajal wis kadung ditulis nang kono. Artine kowe iku lemah tenan, tekan ajal wae ditentono Allah. Kowe ora melok-melok laku maring sira kabeh. Tamu tu namati sira kabeh intan tiha inalika entek ajal. Wa ajalum musamman inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno iku madribun inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno. Iki mubtada dadi sangka isim nakira mergo disifati napa? Musamman. Iku madribun wis ditentokno inda ana sandinge Allah. Terus indahu libak sikum nggih. Krana jatah ba'as sira kabeh. Jadi ketentuan akhir zaman iku kok ditentokno Allah. Cek ana gempa cek kuwi fase anggere wae kiamat ya ora kiamat. Ora ana apa-apa lah kiamat nggih. Ya. Ora usah mikir kiamat dekat ora dekat mesti terjadi kok ribet kowe. Mikir kiamatmu dhewe, mikir kiamate wong akeh malah enak bareng-bareng monggo dhewe. Seneng kok ribet. Do gaya tok asline wong ngono ku nak terus saleh terus taubat aku ngandel. Kelakuane yo kuat. Aneh-aneh. Nek sing ngendikan kiamat dekat terus wong saleh nambah ibadah ngono tak lem. Kelakuane yo do pantes. Ana bener Sayyidina Ali, sakake swarga neraka. Sayyidina Ali tau ngeluh. Paling aneh ning donya swarga mek neraka. Sitakok Sayyidina Ali yo lucu nang ngendikan. Keng napa ya Ali? Haba tolibuha sing sitok ya haba ribuha. Swarga iku aneh, jare